Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalam yawma yasbur. Suratun nun utawi kinrangno surat An-Nur. Makkiyatun wa hiya isnata wa khamsuna ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalam yawma yasbur. Utain nun ku ahadu hurufil hijai. Iku salah sijine huruf hijaiyah. Allahu kang tawo alamu dat sing luwih pirsa teng kang pirsa bi murasi lan kersane Allah di kan nun. Yes. Terserah ceritamu ya, nek kita dadi kiai tukang pidato ha cerita nun pokok iwak sing gedhe yo. Nguntal kowe terus ning jero weteng pidato. Nek Nabi Yunus kan maca tasbih, nek kowe apa? Pidato. Pidato ning jero weteng ae iwak. Wareng pidato papot prakes. Kolam pena ala dikang. Kata bakang nulis sapa apa bi iklan lagi al-kainati ing barang sing wujud kabeh fil lauhil mahfud ing dalam al-lauhil mahfud. Wama lan apa wae lan demi apa wae staruna kang yasturuna kang nulis sapa para malaikat ing mail malaikat iki sing nulis sapa malaikat nal khairi sing kebagusan wa salahan lan sing kebagusan. Dados durunge donya modern niku Allah wis dokumen. Dadi kelakuanem sedurunge ke wujud wis didokumen. Dadi sedurunge donya ono dokumen niku pengenane wis tukang dokumen. Saiki pidato rezekine kok salam templek kotak masjid iku ono dokumene kabeh. File ono file. Dadi mulane kula nak kondo. Kula niku kan termasuk modern di grup nang Jogja kula nggih sering komun. Dadi modern iki malah Quran iki modern, kabeh terdata. Bedo teng yo dadi sedurunge ono bang ono modern pengiran modern. Ki makhlukku jenenge Toha. Penggaweane pidato, kadang untuk kok salam tempel wong sugih, kadang kok kotak apa masjid iku ono kabeh. Kadang istighfar, kadang ora, wis kabeh terdata. Kadang muniku nikmat, kadang muniku musibah. Nak eling musibah iku istighfar, nak eling nikmat alhamdulillah kok payu ngono. Ono cakokane. Mboten niki rungokno tenan. Jadi modern banget. Mulane kula nganti sakniki kula nulis Bukhari nganti lali jumlahe karena kadang tak tulis teng kertas, kadang teng ngene bor, kadang teng macam-macam. Dan kula wis jenis ilingan, iku tak tulis. Mergo nggih barokah nulis itu tersambung sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora ana wong nulis iku nabi piye iku ya ora ro. Misale ngeten contoh paling gampang sing gak lazim, mboten lazim. Nak mubalig ora ngara ro tak jamin ro. Sing ro ulama. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Terserah kowe lah NU ta Muhammad dia ngi sayyidina ya geger sih. Mane seneng geger no. Iku oke lah kita sepakat. Panjang maca selawat ku apik. Ya kita sepakat baca selawat itu apik. Tapi beda ketika sing ngendikan seorang sahibul idkhaf, Sayyid Zabidi. Saya dari sekian komentar selawat itu paling tak ingat betul dan saya ulang-ulang saya jelaskan. Ya mari mau dititipi Nabi kon rang no, ribet rang no, bingung-bingung kan jadi. Tapi itu kan amanat. Ya dari sekian selawat biasanya kan man sholat alaihi wa khidatan sholawahu alihi asyron. Oke lah kita ya kepengen untuk sholawatan, untuk berkait sholawat. Pemenang sing isi malah barokah ya. Sholawatan runtusan gantuk apa-apa sing pidato karek manek notok. Nah, sholawat itu ganjaran ini untuk akeh ya Allah ya Allah. wah kelakuan kok ngono sih. Manek notok mas, sama lak sholawatan. Pas sama sholawatan tuh meneng. Ngono itu ya sing tok ya songerane ya. Ini fitnya hasanah. Pakil asrati bok. Nah, tapi dari sekian analisis itu, saya paling tertarik analisis saya jadi sekarang idkhaf. Idkhaf itu secara ikhya. Nabi itu jadi Nabi itu bar Nabi Isa. Bila Nabi itu jadi Nabi bar Nabi Isa. Nabi Isa itu terlalu dikultuskan sampai dianggap Tuhan. Loh. Terlalu dikultuskan sampai dianggap Tuhan. Mergo sempurna banget. Nabi itu ada mukjizat. Mukjizat itu kan gak lazim. Karena gak lazim itu terus dipahami itu anak Tuhan. Loh. Padahal mujizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luwih sering luwih dasar. Dia nak nganti dianggap pangeran piye gara-gara mu. Sehingga butuh redaksi sholawat sing supaya wong gak salah posisi.
Jadi wan nabi wa injalla qadru muhtajin ila rahmatin. Kulo utang jasa tenan di kitab itikaf. Utang jasa sak utang-utang. Wan nabi wa injalla qadru muhtajin ila rahmatin. Sekarang jelas. Nabi Muhammad apapun hebatnya itu seorang makhluk yang butuh rumatane pangeran. Sehingga kita sebagai umatnya itu mendudukkan Allah dan tetap Allah pemberi, no? Pemberi. Dan Nabi karena kekasihnya biar mendapat pemberian terbaik, yaitu rupanya selawat. Tapi posisi ini gak ngarah tertukar. Allahumma tetap Tuhan dengan segala otoritasnya sebagai Tuhan. Nabi tetap makhluk, apapun hebatnya ini makhluk karena makhluk terbaik dan mendapat selawat terbaik. Sehingga Allahumma sholli ala Muhammad, ya Allah jenengan tetap pangeran. Tapi tolong segala kebaikan sing kelas A kayak no kekasih jenengan kelas A. Yaitu rupanya Nabi Muhammad. Jadi gak mungkin ono tertukar di makhluk di kholik. Gak mungkin. Kaya apa pintere Said Zabit itu jenis diroyah. Kedimi diroyah ala riwayah. Terus kepenak. Karena kalau misalnya mati ya seneng. Gue juga no giling-gilingan syaratnya seneng. Dungo. Duit ya kayak aku misalnya kan. Ya gue syarat seneng. Pinter ya pinter. Aku lah tapi urun apa misalnya. Neng hubungannya dengan aku misalnya. Ya dungo. Ya kan lumayan gue rame-rame. Nah, tak balenin. Nah, itu pentingnya jiro ya. Dan itu memang cara kula analisis itu paling benar dari sekian analisis. Buktinya Nabi itu dikorbankan untuk al-a'rad apa? Al-Basar. Dan dikorban. Wali-wali itu mati ya peletas-peletas pena era karuan koyok turu. Nabi itu cara lahir. Saya ulang lagi cara lahir. Ka'andahu duriba bisab'ina durba. Koyok dipukuli bisab'ina durba. Nanti cara Jawa itu panik kesemper. Jaluk nyirami banyu, aku kopoi banyu sampai songko sumur pitu min abarin apa syata. Jadi ngalami basariah sing koyo umume wong. Secara psikologi nggih ya dikompres. Secara psikologi umume ape kapundhut iku yo kudu ana sing baturi. Ya dibaturi Sayyidah Aisyah. Umume kapundhut itu kangen putri ya nimbali Sayyidah Fatimah. Padahal khawasu ibadi, wali-wali we orang ngono. Wali-wali kepengin urip dhewe anduk pangeran terus mati. Kepenak. Tapi Nabi didesain kaya umume wong. Umume wong nak pek kapundhut ku panik. Wong nak panik ku eling bojo. Ya normal eling ya sing ayu, Nabi ya eling Aisyah. Lha maksudnya ya basaria. Nabi ku pas gerah, ku amen takok aku sesuk ning ndi sik ning. Saudara terus perasaan, ya Aisyah Aisyah sepok ku tak kekno. Aisyah ku garwa resmi lho ora MC Aisyah. Ora mbok takwil kok kias-kiasno. Heeh. Goblok lah, ya sini ngawur, ora-ora Aisyah. Saya khasut ya, kaya. Ngurangi dosa. Insya Allah kotak-kotak masjid baru kayak dikhasut itu. Tapi cara fakir itu tetap masalah ya. Kotak masjid itu, wis kadung diniati, giling-giling. Yang profesinya pidato-pidato itu. Kotak masjid, kadung. Jadi mbah-mbah sepuluh itu mas titik, gue keramik. Titik, gue semen. Jebule, jebule, jika anak mau balik, gue kredit mobil. Jadi nak ono pengajian gue tu salam templat baru, ulang loh. Diumum no, bahwa ini mau ada pidato, kiai, singcik butuh nafkah, terus misalnya loh, tolong, ya, tolong infaknya, misalnya loh, misalnya rasa tersinggung misalnya. Sehingga min awalil amri diniatkan untuk hadal muballag, hadal muhtas. Nah, hadal fakir kok vulgar, hadal muhtas. Jadi wong nak alim, saya jadi itu ngerti. Akhirnya Nabi Muhammad itu jangan nyon Saudi korban itu nanti pengiran masalah. Lu kue lu terima kiai, kue sama mas kiai terima kiai, sholat terus neng majlis junub wisin. Nabi ya tenang mau. Sholat menteng majlis, terus Nabi ingat dereng mandi junub, makan aku mungkin kene terus kembali warok su yak turu maan kita ber mandi junub. Bicara kue kia itu mikir apa ay buat junub. Nabi juga pernah sholat duhur dua rakaat, gitu. Habis itu geling no lagi geling. Jadi dibasariakan betul sama Allah itu di puncake perang Uhud itu diparingi kalah. Ketika Nabi cara jane komplain, kula kok kalah padahal kula niku kekasih jenengan. Nak bab iki mat wa tilkal ayam nudawiluha ben. Nak bab iki mat tak anggap padha manusane. Kaya manusa Abu Jahal, Abu Sufyan CS yo. Manusa.
Nak wingi pas perang Badar kuwi ono hak kebek batil. Nah atas nama hak kebek batil mesti menang hak. Tapi kali ini padha manusane. Akhire ditekdir Nabi ditanggung Yahudi. Lho Nabi kok ahabul khalqi la wa dunya digawe kanggo Nabi. Ditekdir to ditanggung Yahudi. Akhire umate keterusan. Utang karo gaweane. Lho, kiai-kiai sing latihan pidato, aku ngebus isi nasi utangi tukokno mobil. Ini ora nyaur ayo. Utang kami jaluk itu. Tapi justru itu mas, barokah itu. Tidak ada nabi yang dengan basariahnya dicintai umatnya kayak Nabi Muhammad SAW. Umatnya oleh senang sundul langit. Tapi ya tetap cerita Nabi Jamuk bujuni. Kayak ini surat takhrim. Nabi semacam-macam lah, buamuk bojone rawani tu Roma. Semuanya penak aja, dia mantu buantan jenenge Ali buantan. Bengi-bengi kon tahajud ya jenengan kongkon ke sana pengiran nak tahajud dhewe. Wes wes coba. Lah ngono iku ana sahabat seneng Mas gayane mondok. Takoki mondok kenapa kok mondok? Eh lumayan do numpang wah, mangan. Nabi sempat GR lah di bawah Abu Hurairah. Boleh mau numpang. Wah, aku apa hadis akeh. Lah kenapa apa hadis akeh? Aku ora di keluarga, isa aku mangan melok. Nabi akhirnya entak entuk hadis untuk mangan. Iya. Wes sallallahu alaihi wasallam di Nabi karo lo. Ning Mekah di musi wong kafir terus terang. Bareng ning Madinah sawangane Islam kabeh glendam-glendam sing munafik ya pirang. Dikurban. Ora kok berhubung Nabi Sayyidul Awal yang akhirnya itu steril itu gak. Wamuk bojo. Dihutang wong Yahudi. Lho ngono, mbek pengen aja tugas umat pitul-pitul lagu safa ati. Malah lara meneh sing tukang mangan kotak masjid. Iya kok nyapa ati. Sampai kaya ngono kok. Lara lho. Enak obelek. Jadi Nabi ku di basariyahno sampai ngono, apa? Di basariyahno sampai dikorbankan. Tapi ku dadekno Islam tangguh. Umume pegatan nak dagep elek. Cara Islam dagep sepele. Dagep sepele. Kowe nak pegatan yo nak sithik takdir. Ya ayate wa iyata farraqa yuhnillahu kullam sati. Kowe nak nikah yo nikah mawaddata rahmah. Nak kowe ditetep pegatan iso wae per dari kalian diparingi cukup. Dilalah sing lanang untuk bojo luwe apik, sing wedok untuk bojo luwe apik. Akhire bar pegatan oleh syukur ora karuan. Mergo anger sing wedok eling, masuk wae budi sing alhamdulillah ora kok bedes dhisik. Lagak sing lanang yo seneng. Anggir cerita bojone sing iki delalah lho Pak Fazli bojoku iki ora gembreng ngomong. Ora radio bob, bro. Lho nak pengiran ngersak, lho iki ora kurang pas. Lho akeh lho. Kira usah marketno lho. Tapi ya akeh. Akhire Islam penak lho. Nak agama tertentu kan ora oleh pegatan kan. Islam menak wae atolaku marotan Nabi Rabi wis fa insakum bi ma'ruf. Iku nak diterjemah Mas, misalnya angkah suka wa zawa suka alama amaraka wa bihi insaki bi ma'ruf au tasri. Iku nak diterjemah nih, cong yo ketak nikahno, nak tepak yo terus, ora tepak yo pegatan kok repot. Lha cara diterjemah iku artine ra karu-karuan. Mulane Mbah Mun rapati seneng ana apa? Iya, ngurung-urung kok sebakas pegatan. Ini barokah dora paham, alhamdulillah semono kabeh. Lha nak diterjemah ra? Angkah tuka, wazawat tuka, ini terus in insakim bi ma'ruf. Jadi terjemahannya cuma nggak tak nikah noyo nak tepak yo, terus nara tepak yo, pegatan ngono kok repot. Terus dari tujuh nih, gih siap, wah begitu, siap. Nak enak yo terus ora yo. Dua, iya. Kaya apa Islam berarti besar ya manusia itu? Isti lepas ya. Wes sing biasa lalinan ngapal Al-Qur'an, Qur'an yang ngakoni iki ngapal Qur'an iki dosa yen nak tegir yo wis nak lali yo. Sanu kru kafalatan saya bilang. Ngapal Qur'an kok gak dosa, lha dosa gak akeh laline nang lali ku dosa. Mulane ana wong cung jugeman ngapal Qur'an kene apa jare apa kena apik. Mari lali cung nak lali ku dosa. Lah tapi kan iso ora lali ala ke laline.
Jadi akhirnya ngapal lan dosa mergo mesti lali. Tapi pangeran nek jane ya ora apa-apa, sanukru kafalatan sa. Nah, koyo apa? Dan Nabi itu wong sak jane, tak bare. Sak jane ya ora tau lali, tapi mbok wae didesen lali. Ben koyo umume wong. Mana nak nong maca Quran, iku rahimahu fulan, nakut azkarani ayatan kita wa kita kuntu unsituha. Lu ngaji ku rak khatam, kowe anut aku nak bab ilmu. Wis aku khusuk kowe lah nak bab ilmu anut aku. Swarga aku ra weruh kowe moh ribet. Swarga terakhir ae pecangkeman. Jadi ana sahabat mas-mas Quran banter Nabi leng jikan rahimahu fulan, muga-muga Allah melasi kowe. Lakot azkaroni ayatan kita wa kita kun situ. Gara-gara dia maca iku aku eling. Dan orang sepakat Nabi itu gak pernah lupa, tapi sama Allah didesak. Supaya engko umat sing lali-lali ku yo dibolo. Nabi yo diutang, yo tapi sakit diamuk bareng. Yo bareng diamuk sahabatnya ra trimo, Nabi kok sih. Nabi entang innali sahibil haqqi maqalan jenenge wong nake yo ngamuk bareng. Wong nake kok muni matur nuwun yo ra. Digenteng. Lah, kowe kiai lagi balik nang musibah iki termasuk. MC ora muni sahibul fadilah wal karomah wa sa'at. Wis wis. Nabi ku tau disifati pangeran ora sahibul fadilah. Kowe roh Nabi ku sapa? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'am wa yamsuna fil as. Kowe roh iku Nabi ku sapa? Nabi sing mlaku-mlaku ning pasar ya mangan ya mlaku-mlaku. Toh hal disifati ngono gak trimo. Misale lho ana MC muni ngene. Khusus-khusus kaya Toha, yang nak roh kula gitu. Ya, misalnya, penggiannya WA kula misalnya. Lu mesti ratrimo. Lu Nabi disifati illa innahum layak kuluna to'ama wa yamsuna fil aswa. Nabi. Tapi justru iku iso nasyun li uluhiyati Muhammad. Justru iku sakrat. Itu cara Allah untuk benar-benar menafikan bahwa Muhammad adalah seorang manusia. Mergo dekne jadi nabi ku bar Isa. Jadi gue menafikan tragedi lah, tragedi si Tuhan kanya Isa. Gelem-gelem Nabi Muhammad kudu dibasarian sampai segitunya. Lah akhirnya Zamakhsari kepleset keliru. Iku ketika darani Jibril afdalu min Muhammad mau gara-gara Nabi Muhammad mau disifati ma anta bi ni'mati rabbika dimajen. Kerenin disifat ma anta bi ni'mati rabbika itu dibanding Allah nyifati Jibril muta'in sama amin. Lah iki mukot ya. Lah iku zaman sari keliru cara ketemu aku lah tak nambah iki tak klirokno. Justru Nabi disederhanakno iku hebat mergo nggo kontra ambek tragedi ditaklihnya di Tuhan kanya. Meskipun Imam Masyari si akhiri hayati rojaan dia mencabut pendapat. Tapi cara kula, cara ketemu gue rasa debat gak level. Jadi cara kula ketemu. Jadi gimana nih? Kula tuh sering gak ada bujo kula. Baru kayak aku menuso. Aku juga syari, aku juga tau masak khasia, aku juga tau pidato kok tuh apa. Justru itu pena ilmu itu kontrosinya utuh. Kontrosinya? Utuh. Loh. Wong bejo itu ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mau delalah nak sing ulama, sing jenis ulama lho ora mubalig, sing jenis ulama. Tak balen sing ora mubalig, sing jenis ulama. Delalah itu ya rata-rata basaria. Kula ro mbahmu nak ning dalem biasa ra keturunan terus kawasan kecil-kecil mbek tonggo bapak nggih ngoten. Lha biasa kecil-kecilkan mbek tonggo. Semuanya itu basaria. Dan itu yang menjaga ilmu. Jadi Islam kok kepenak. Ono masa-masa si salah fahami, dia tu jadi dia yor wong rapati percaya si dia. Dia boleh kepenak kape. Mergo Nabi Muhammad dia di Dawi fasatu besiru wayub sirun di ayi kumul maftun. Siapa ne? Ya senengnya ni aimat ya cuci bek sejarah nggak seng tempat andi di ayi kumul maftun enak. Maksudnya juga syariah atau senengnya proyek sosial program sosial yang untuk diuji lewat waktu. Ora kok pepen Nabi paling bener terus dikawal Jibril semua angkel ditekek Israil ora ngono. Ya pokoke dibasariyano ngono lho. Nek nak ulama iku wani, nak balik ra wani. Jajal wong ngamulyane diwarak muni tolak al-Badru. Yakin sing aran request aku yakin. Wis dikarang kan kanjeng Nabi. Nggih. Nabi ya.
Orang nanti mungkin nak ye atau kira untuk ganteng sekarang untuk ikhlas mas. Naya kan putune nak kira untuk ganteng kan jono miripin. Wireng kruiteng ngundak pahpoh. Aja ambil rokok ada luar tu. Rasulah Al Badru. Dari sekarang ya Allah. Hadil abiyat kosatu hali Rasulillah ini man. Iki bet riyen teng kangge-kangge nabi kok dados ngeten iki sepundi. Ya dadi kesen ngerti ngaji. Nah, mulane Zamasari dianggap zallah ketika dekne mafhum in wa innal apa wa ma anta bi nikmati rabbika majnun iku dekne mafhum iku sifat sing sederhana. Wa khina wa safa wa jibril lamun apa mutoin sama amin. Wan keren. Muto ini ditoati sama enggak kono-kono panggunan alam langit. Innahu laqaul rasulin karim dikuatin indadil arsi makin mutoin sama. Nah ketika wonten zalai zaman syari ini terus jadi tragedi. Yang beliau alim di bab Iqrab. Nah kita tidak diikuti di pendapat ini. Dan masyhur tuwane raja'anhu dia mencabut pendapat itu. Kau ketemu kiai terus diling. Laya justru sifatu Jibril sing keren ngono iku ndadekno mulyane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril sing keren ngono ternyata muk safir apa muk utusan. Laya kongkonane wae ngono. Kaya aku lho cara ono nyifati ngene kowe kudu ikhlas. Gusti lho alim tenan. Mubalake kula ngono lho Mas. Misale mubalake disifati Sayyidul Fadilah wal Karomah. Iku wae kula. Lah ngono kira-kira ngono. Dah ni aku suka kau opo, sing kulaan we, kepayon, sok batam, no, angel temen rang, no. Yo, itu we batam jadi gampang. Sing kulaan we, kau yang ngono mulyan, dah ni aku sing dikulas. Angel temen, contohnya aku angel temen. Jadi mulanya kena nak jadinya niki. Ya kok raimu ngene iki. Ya diutang jamuk bocah tenang. Ya biasa santai. Tapi juga belum. Wah, wong nak pamit seneng bocah, Bos. Sing seneng ya kancaku wis kunak niku. Nabi nak lagi dengar bojone warni li. Ya Rabi, seneng banget. Ya iki wis wis. Ya wis mon. Lah ning dingkon gertak iku wis kunane kono ora nabi ra sapa wae. Nak tukaran ya ono gertake. Pengiran yo marahi ngono yo lucu nyedoyo ku lucu. Bojone lho mat atek ngeneng kowe. Rumangsane ki megat gantuk ganti luwe apik. Yo diwanekno yo besar ya. Atarabu in talaqakunna ayyubillahu azwajan khairam minkunna muslimatin mukminatin ngene iki. Yo diwanekno. Boten-boten diwanekno, diwanekno maksude nabi ditasdek. Wis amat tenang ae. Misale wae pegatan ditegir ya pegatan. Lah rumang tamu bojomu wetu kumo luhur, aku sebagai pangeran iso ngenti sing luwe. Adek. Kae nak wani kono gesak bojomu. Rumang tamu gak ono MC apa. Nak wani ya cerita nak wani. Nak bojomu ngamuk-ngamuk. Gesak. Rumang tamu wong wedok. Langsung pada kelo. Kawan ni. Nah, tapi Basariyah iku sing nyelametno ora ana satu pun wong sing mencintai Nabi, asyaddal hub sing kecelakaan menuhankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semolane terus iku sing dadi kuncine ulama. Sekali bersyair Muhammad ketika ngarang mafahim ya jibu antus sohah ketika cerita kelebihan Nabi Muhammad tetap mendikan pokoknya ngelam Nabi itu ikuti fatwane burdah ikuti yaitu siji gak mat da'at hun nasoro fi nabi jadi itu gak mat da'at hun nasoro fi nabi kue ngelam Nabi yang penting ojo koyok nasroni sing sampai akhirnya menuhankan Isa gak mat da'at hun nasoro fi nabi wahkum bima syikta matkan fihi wah takimi wansub ila qadrihi masyikta min syarofin wansub ila qadrihi masyikta jadi, wasah, sementing kue nyifati Nabi ku rakoyok nyuntau wong Nasrani sing kecelakaan nyifati Isa bariku wes tak karep-karep
apa wansub ila dhatihi masyik tamin syarofin wansub ila qadrihi masyik tamin idhamin. Akhirnya alhamdulillah barokah redaksi sholawat itu kita proporsional. Allah tetap memberi dan Allah yang pemberi ini kita minta sholli, berikan sholawat terbaikmu ala khairi khalqika misalnya Nabi Muhammad. Pokoknya hasilnya aman kan? Lalu nak kira wong alim ra iso. Nak rasa izabiti ra iso. Sing iso nerawang izabiti ya aku, ora mubal. Balik oh, sholawat. Terang nos, sing sholawat beruntusan, dia ini mana enak tau. Sing runtusan, dia sing mana enak, untuk akeh sing. Sing runtusan, bar ya mulai. Ibu ngopi-ngopi dia lah, mas. Sing runtusan. Sing dia ini kok tua, kayak kopi, dibontoti. Bekabe. Sing ngarep-ngarep itu, sing. Mulai dewe, marung-marung dewe. Rano senyangoni. Ya jadi keben clear. Jadi kok nak nama antafinia mati robika bimajinuniku. Memang Allah sengaja nak nyifati Nabi Muhammad tu seneng sederhana. Tapi sederhana lagi sing dasar luar. Luar biasa. Tidak mangane loh. Kulo kan pembela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Isa nak kejulukan si Nabi Isa kalah. Kayu mari gaya rarabi bareng. Gara-gara kira rabi terus koyok pangeran. Lah aku Nabi Muhammad pancen abduh wa rasul. Rabi ya jamuk bos, ora ngarah darani pangeran. Lah ciri khase nabi iku mau sisikno pangeran-pangeran, nak makhluk yo, makhluk. Dong. Dong ge. Umpama Nabi Isa nyuwun sewu nikah, jamuk ibu bojo kan ora ngarah, mosok pangeran jamuk bojo. Tapi barok enak Muhammad Rabi yang terus kita menusah nih. Jamuk barang masuk Rabi, jamuk barang. Ya dibantah mantu barang. Alih itu dengan mantu-mantu ini juga ada foto. Nabi Muhammad kan lomo. Oh, lomo banget. Nah, ini saya tinggal. Bapakmu lu di dunia. Jalur lomo yang dikai. Wong yang dikai kok orang. Nanti mantu sama teo ngono. Lha bedane saya dinali wong saleh kaya ora, tapi padha ae nek bab-bab ngene ku. Padha ae. Akhire moro sedhe wong dukungan sing aneh. Baturi, Mas. Tapi justru ketok nabine ya ketok tope Saidah Fatimah. Lah boleh do juk budak juk apa, kaya tak warai barang sing luwih apik timbang budak, kaya apik turu maca tasbih ping telu mulut. Aku rasa bayang lho, ekspresi ini sejarahnya pas iku. Aku kayak sebanyak no ekspresi ini si Sinali pasti itu. Lu saya Isa Fatimah wajar mengipat. Lu seneng dijali abai, lu seneng. Gak sih untuk dunia untuk wiridan lu seneng. Ya berkat bat atur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu anak darah Nabi. Itu tuh lucu dunia Wisman. Lu sokan mau dunia lah. Karena Islam dikawal be al arad. Iku aman sampai kiamat. Karena enggak perlu ono kiai mek maklaran politik yo payu. Kiai mek entuk kotak masjid yo payu. Disebut dianggap al-a'rad. Iya. Wis penak kabeh. Lah yo nak nabi paling apik wae kena a'rad basariyah meneh toha-toha ngene. Eleng MC terus dalil zina lina subuh syahwat. Oh dosa dalil. Ya jadi mengke nak wonten sifat ma antasi nikmati robbika napa gimana niku sifat-sifat sing luar biasa. Jadi kula nu pun neliti Quran carane nyifati kanjeng Nabi rata-rata disifati dengan cara seperti itu. Mergo Nabi Muhammad dadi nabi bar nabi saeling-eling bar nabi karena dianggap terlalu ideal malah ditaklih. Ditaklih di Tuhan. Lan nek nak dadi kiai sing biasa wae. Yes, biasa. Biasa, jamuk bujur tenang. Diulehno ya tenang. Engko anak ragame ya mulai neng. Mbok suwe suwe tenang, wis suwe tenang. Apa pati wis bengok-bengok, biasa wae kok umume wong awam. Waduh, aduh. Dia tak warai, sanat mati waduh-waduh. Kau ada wali loro. Wali loro itu, ya podo wali deh. Ini wali itu bisa nyanyian. Orang masalah pilihan kok. Wali itu bisa nyanyian.
Sisi tau nak apa mati? Waduh, loro mati ya. Tapi mewes loro. Waduh, boy, wawam boy. Sisi tau wali resmi ya. Ratau sambat, kabeh minawas, Allah. Tapi neng klasmen wali, wong loro iki tetep padha. Wali sing sambate awak kan gak trimo lho iki. Waduh boe. Makome uga turun. Klasmene yo gak cara polinge iku sik apik lho. Klasmene. Iya sik sakle. Lah wali sing islami mau sing awak-awak iku gak cara jane gak tri. Ah kok lho iki sambatem gak islami kok klasmene ora digradasi ngene. Jare lho iki sik ape wali sing waduh. Kowe muni awu-awu kepengin kase wali to. Aku iku iktifak di maqamil awam. Aku iku iktifak di awam. Ah rahmat Allah wong awam ya ento. Mbak mbok mbok wis penting. Dadi jawabane. Awak tata gawe wali iki kenapa? Dadi iku tafilo wali iki tata gawe. Lan aku miayus. Tapi aku pas mulang kok, liane mulang itu awam. Tapi awamku beke dungo itu eman dia. Merko awamnya, awam kelas A, awamnya. Satu hari ridan mas wong ini, aku awamnya satu langit itu dulu aku tetap. Tak penting dulu. Toha barang, gue lebih yang. Terus ini aku. Justru ini kaya aku gak ujub, aku gak tau yang kawak wali, terus beribadah ini kudu khusus itu orang, itu ngalam boe-boe ya. Ya kan wali itu ya, wah, gak teke wali. Tapi wali lho, aku enaknya kan asli. Ya lah, jadi jajal, makanya yang ilmu ini kan jadi jajal. Ya, orang boe malah sehat sih mas. Iki mas nemen ya. Saya nak pilih ni mobil lor. Aduh. Panjang istirahat, wong koyok nabi gue, wong api aning. Jadi segala perilaku awam, ya santai. Justru itu dari agama ini bandel kuat. Jika TKI ya oke, jika orang mau balik sama kotak masjid ya oke, jika ulama yang melok pilpresan ya oke, jika orang yang rontok ngedol-ngedol sidik ya oke, semua agama itu melaku ya. Jika kabit proposal ya oke, semua melaku kabit. Iya lho, kaya aduh keras ya oke, ya urep ya oke. Aduh lagi ya oke. Kalau nanti ketemu kiai Gus, kau tahu roti Gus? Wonten barang api kesopo dari mana guys? Lagu lagi tu ibu piye? Jaja aku nak kawin ngono kau isodin nato loh? Ya Allah. Mana gua jadi kiai mas? Mana gua jadi kiai mas? Ada umurnya sah dure kau lagi gua jadi apa? Jadi kan kita tebat, bagus mana gua buta wang keliru, maksudnya wang kebodohan wang keliru. Pokoknya resine barang antik ngenteni wong keliru kok. Ya Allah. Nah, pangeran ya Allah. Aku is ya Allah, ya bos. Ngono sing ngandel yo ana nek swayahe. Itu kali pidato ora jelas ning warga nono dicusup bolak-balik. Padahal ning wargane ora mesti, Mas. Sing mesti hasilnya tapi sing ngimani ku yo wakas. Yo, kowe protes kok kasus pangeran rabi piye lho. Pangeran tenang ae rezeki kurang rantek cara pangeran tenang. Gak apa-apa cong wis gak ngentekno rezekiku. Ngalah barokah. Cuma ana aturan cong kotak masjid iki aja ana aturan. Ana aturan. Jadi kalau sinau tentang nabi itu mulai kitab Idkhaf Qodi Iyad rata-rata mas sing dikarang wong alim. Tak balen sing dikarang wong alim. Itu paling seneng nak nabi itu basaria. Nabi yang spesial itu wahyunya, ilmunya yang memang luar biasa. Tapi kalau yang biasa, tapi kalau ilmunya malahan kulon balik kondo begitu. Aku tau nak pas mulang, tok liane mulang gak apa-apa apa menen. Mulang tok. Mergo ilmu iki butuh kelas A. Ana mulang yang spesial tenan, sudah pikir tenan.
rokok kowe khusyuk mulang, semua nak bener sange apa nak salah sing lho serah. Padung kepen dimaklumi ngomong to dindi. Wis nak mulang ati-ati kula wong bodho serah. Memulang ya sinau kok malah tawaduk. Tawaduk ora digo mulang, digo makom sing liya. Nek mulang ya muto. Lah ape mulang kok nyiapno tawaduk opo hubungane aku beto. Sabar tuh, tapi mulang harus siap no tawadu apa hubungannya? Tapi mulang siap no nak itako asu iutako, utako ya kau siap no tenan. Ada di kita tak silai. Nah tak kena orang ada diwoco neh, orang ada diwoco kita pun nangis neh. Tapi mulang siap no ilmu, nama? Mulang siap no tawadu apa hubungan? Tawadu nak ditagih utang, aku wajib tawadu. Kalau nak dibengkolang tenan, neh. Jadi Nabi itu ya mas, ini ada kitab Idkhas. Yang diceritakan itu hal-hal yang basari ya. Bahkan Nabi nanti ngendikan ketika ada mayoran, apa makan-makan. Terus sahabat yang satu, alaya bijamil khatab. Aku misalnya yang gawe geni, yang sitok meni aku yang nyembelih wedus, aku yang ngiseti. Dari Nabi laku apa? Jenengan sudah, begitu saja. Nabi malah ngendikan, Allah itu gak seneng. Nak ada wong, bareng-bareng terus di spesial lo gak melok melok. Akhirnya Nabi milih nangono alia bijamil khatab lalu sing golek kari. Wadi basari. Ketika awal Nabi di dedel Jibril dibersihkan cara lahir itu dibersihkan. Itu ceritanya kan Nabi itu isu-isu takut be Halimah ya amat ya umatah. Dulur-dulur kalau temudi Nabi mengistilahkan anak-anak Halimah saja dulur-dulur kalau ya doangon wedus ngiyam ini. Wawah ma'an softu. Kalimatnya wawahi ma'an softu. Saya ini tidak fair. Juru-juruku kepanasan, aku enak-enakan yang? Omah. Terus Nabi ku nyusul. Orang cong, gue ku paling ganteng. Gue tidak dicolong, wong. Jadi gue di barangan, gue nong nyolong. Bisa gue anak yang ganteng, gak dicolong, mas. Maksud di dadi anak budak, gue ku ganteng. Wajahmu mencorong, gue rame tuh, gue rawan di. Nah, gara-gara kecurigaan itu, Halimah nututi. Itu sana peristiwa, itu syakus sodri. Sana malaikat-malaikat. Ila sing roh pertama Halimah wakila dulur-dulure. Yang kono penculik normal, Mas. Terus Nabi direbano terus di ya di terus. Dadi barokah wah iki rawan wong nyolong terus didelok, Mas, wedi keamanane. Akhirnya terus ana seksine akeh pas Nabi di. Dong. Tapi yo normal, Mas, yo. Kok enak aku sing pidato sing to niku yo kepikiran, Mas. Ora melu masang panggung kok karek pidato. Ngono iki yo kepikiran. Ya itu pikiran. Ya rasa sih terus-terus nopo kae ngono. Akhirnya kepenak ketika sausai iki umate Nabi ngalami macam-macam diutang muamalah ma'al kufar ya Nabi nanti muamalah ma'al yahud. Muamalah mek kafir harbi ya normale wong perang ya perang, si perang ya kudu. Sehingga ketika Indonesia dijajah Belanda, Jepang, kita diperangkat, diperangi yo. Nah, tapi ketika kita damai, kenal non-muslim, ya sehingga apa? Nabi ya, apa kafir dini, kafir mu'ahad, karena tidak ada perkah. Itu normal, kata. Yang paling kulo melas, ya Mansur pas cerita, dan itu saya lakukan. Nah, Nabi gerak, yuk dikopoi, loh, Mas. Dikopoi apa? Bani. Dikompres. Ahriku aliyam sab'i abarin. Min sat iki robin min abarin satta aku iku golek ana banyu ngene ngene. Ya dikopres, bunyi panas ya di. Mentang-mentang Nabi, Nabi terus maca mujarobat ku ya ora, maksudnya ya kaya umume wong. Dal galut iku ya ora, maksudnya ora mentang-mentang Nabi terus sik sepono dal galut ku dong. Maksudnya dene wong panas ya di kompres. Nabi lho iku. Iya. Tapi justru iku terus kepira jeneng ape kapundhut wong steling ku garo. Normale wong ngeling sing ayu. Ya normal. Steling ana nyuwun ditimbalno sapa Saidah. Normal ta. Padahal jare kitab iki mah adna auliyae. Wali paling gak wae ape mati ku koyo makome tauhid ya ora eling sapa. Tapi Nabi tidak didesain untuk itu, didesain umumnya wong. Dong ya. Jadi itu akhirnya kepenak kabeh.
Termasuk carane Allah nyifati illa innahum la yakuluna tu'ama wa yamshuna fil ardh. Tapi jenenge kumpul wong nabi disifati wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Mat wong jenenge kumpul wong ya rawan fitnah. Wis dadi mlane koyo kula ora tau ngarahno kowe tertentu bali lom disungsung entuk order ini mesti bali. Wis duwe rezeki-rezeki sangko pasangan sapa apa itu. Menurut kia ini mesti balil loh. Mas rai-rai ini kia atau dibarno. Mergo wajah alna ba'dukum. Nak jenis kumpul uang. Mesti bujuni itu akan mikir. Nak nemu mah terus. Mesra tapi kere. Nak metu rawan katuk. Ini kan kudu dihitung. Ya itu sedunya. Wajah alna ba'dukum libadin. Terus pengira namun jauh atas biru. Mungkin milih henti. Sabar kere atau sabar ketubuh. Kayak milah, sabar kiri. Nak juga nak keramat, yo tengok tengok, yo keram. Saya kau ramah komen, butuh kelas itu. Ramah ini. Pengiraan tu tak kotor atas biru. Milah di kiri, apa coba? Nak sering metu, duit akeh tapi coba. Milah di, coba. Coba dia dua, ambek coba kira apa tu? Apa tu? Kira loro, jutang tonggo wisen, ngawur tu. Wes kiai, neng kampungnya kiai tu jutang tonggo. Lo nak utang mas, 5 juta, gua anak loro wisen. Utang gua mangan wisen. Ini lewat. Siapa gak maksud kula teng mriki niku termasuk kula niku tak elmoni tenan. Ben kowe iku ora duwe mindset kaya Zamah Sari gara-gara nyifati Jibril ngono, nyifati Nabi Sirhanang terus dipahami ngono. Dadi kula niku ning bab iki banget senenge wek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi mustah besariku kepen. Ya contoh sing mbok alami kados iki. Kula nu teng omah biasa anak kula buka kula mulai Hasan, mulai Mil'ah, tasbih. Nganti sak niki. Ya biasa menyan kula sebagai bapak. Kula nak didik bujuk kula. Kalau bapak tidur, wa butuh uang, bapak bangunin. Itu kan cara lahir kan kaya rasupan. Tapi cara saya, sing mikir anakku sapa nak raku. Masa anakku terus ngel-ngelo mbak, ngel-ngelo kang, ngel-ngelo tonggo. Aku bapak ya penting ngel-ngelo. Biasa aku mau turut gugan. Apa? Bikin ini. Ada hukum yang harus kita tunduk sama Allah. Iku wajibnya anak itu pikir orang tua. Macam mentang-mentang adat pondok, ada mbak dalam, ada kang dalam, terus kewajibannya kan. Iku orang hukumnya Allah, hukum adat. Saya rasa mending hukumnya NU, itu hukum adat. Provokator kan, nyontoknya ini. Kemudian itu Jawa Timur, provokator. Malah provokator. Iku hukum adat nak kiai iku dicah cilik kaya-kaya jatah mangan jatah blojo kewajibane candal niku hukum adat hukume pangeran ora ana ngono anak kewajibane wong tuwa anak-anak lha iso nglakoni mulane wani ngomong aku tenang ya seksine iki akeh lho kiai tenang lah aku pancen basise ulama beda kok ngene-ngene kok opo Jaim jaga imat teman-teman. Nah, Nabi ku yang ngono. Nabi ku jenenge seorang mbah. Ana Hasan Husain ya digendong. Pas Nabi sujud di jaran-jarannya ya tenang. Digo tumpak-tumpakan kan mesyur. Ora kok. Tutup kiai orang salat dalane ora kon. Wong cilik ya ben numpak mbah yo. Wong cilik. Jadi mulane kula nu suwun nang Nabi. Wis pokoke penak. Wong jenenge mbah tumpaki bojone. Wah normal kabeh. Bojong blas. Ora utus ngadi ngomong, "Abure ora niki kok kasih bocah." Iya, dia tuh bisa kan bocah kok kuyuran. Ora ono niku ora ono. Wah, ngel kadare iki angel. Ono salah diganggu. Wonten mbok gedut nggih. Mulane kula nu suwun mbek Nabi putus kepenak. Lah iki sesine agak Gus Afif bong apa kok ben anak kula. Kula nu mboten mlaku-mlaku teng pasar mbek Tasbih mbek Hasan. Ayo sebute do isin mboten kula sing isin nanti bocah iku isin mung gede. Mboten kula sing isin niku kok cara saiki cek kepen kula turuti to. Iku anakku, ya aku sing nuruti.
ora mentang-mentang di kang dalem bae. Iku hukum adat, ora hukume pangeran. Masyhur Kanjeng Nabi bidang Hasan. Mulane Abu Bakar nak ketemu Hasan Husain di gedung Nabi. Wah, ora ana wong kondang koyo kowe kan. Tembok tumpaki wis Sayyidul Khalqi. Tembok tumpaki ku. Ora ana mulya kowe kan Hasan Husain ora ana wong kondang koyo kowe sing mbok tumpaki. Oh, anak dititipno MC ling MC. Ah. Kene sak gedonge. Aku seneng wong hasut-hasut terus. Anten sing uripno donya maksud ku wong wong hasut sing gerakno donya iku. Terus ndak iso nglangkahi kersane pangeran ya. Ya dadi Zamakhsyari ning bab iki diklirokno semua ulama, ora satu semua ulama. Dadi dekne tau berpikir, Mas. Wakhina wasufawa Jibrila diredaksekno innahu laqaul rasulin karim dikuatin indaril arsy makin mutoin sama. Wakhina wasufawa Muhammad dan mukmini wa ma anta bi nikmati rabbika. Terus Zamakhsyari zallah kepleset terus nyimpul ngono iku, Mas. Lagi diseseni Nabi, diseseni kabeh wali, kudu kowe di pendapat kaya aku, kaya umume ulama, iku ora ana hubungane apa ora ana hubungane. Justru basyariah iku dadekno tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merko problem Nabi ku nak ditaklih, problem Nabi nak ditaklih dianggap Tuhan. Tapi baru kaya Nabi basyariah aman ramah ra bakal dituhankan. Ya kan rawan itu terus Tuhan udah mau bujuni terus rawani mulai. Eh terus lagi bujuk. Ati keranya mas. Mula pas seneng ya dasar ya sing milik umat. Budi Nabi itu saya seneng. Iya Farisa itu sama kan ada lilin. Terus akhirnya uang jadi egois mas. Sing Umar aku nak lihatnya rata pikir, tak pikir anakku kau nanti pegas tuh kapal. Abu Bakar jadi kafe itu mikir anak itu dia mas. Wah lucu nih rakan waduh. Terus akhirnya si Abu Bakar nggak mau Aisyah, si Umar nggak mau Hafsah gini-gini. Lah pangeran itu yo bahasa Riano kaji nasi. Tenang mat, panjen wanita tenang, gue lo Aisyah. Lah kok penak mas. Asal Rabbuhu intallakakunna ayubdilahu azwajan khairam minkunna musliman ya terus. Nak manek lo tenanan pangeran, biar mat model sayibatin apa model Abu Karo lo. Ya di manek lo tenanan, biar MC apa yang wis rondo. Jadi pangeran lo nak manek lo ya basyariah mas. Lah aku ya tau ngaji kaya aku, orang ngarah ya, rai-rai ini orang. Ya clear ya, jadi logika sih dibangun Zamakhsyari itu tidak diikuti semua ulama. Tapi kalau sepakat ya beliau pasti rojaan, pasti mencabut itu. Lihat cara lahir ini mas, lalu apa Jibril Abdul Iman Nabi Muhammad, Jibril itu ratau ngiyai, tetap ratau kangelan kan. Sing ngimana wong sak dunia, sing rubah dunia Nabi Muhammad SAW, Jibril tetap orang. Nabi dakwah tauhid diwantemi, dibademi. Bariku hijau, bareng hijrah, sepadang hijau, amuk bu, semua macam-macam. Sampai dunia roh pangeran itu baru kayak Nabi Muhammad SAW. Lagi kau ikut tok, reputasi ikut tok. Stop pokoknya. Ya, ya, clear ya. Enggak. Ya, apa, saya ibadah. Antara orang nanti sirah Muhammad bin Imad Rabi Gabi Majinin kelawan Mas Jinin. Entah fatiki sirah orang nopo al-jununu idhan angka sengi sirah bisa berbina. Ya termasuk surat ini carakulah fadilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi dibakas, sausnya bakas pangeran. Kan tabarokal ladhi biadil mulku kan gemangannya bakas pangeran. Saya kinun bakas nyanyi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ya bentuk ame Nabi neng, ame Allah neng kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinubuati kan kenabian wafir ya. Wa dawta iki radun nolak li kaulim mani pengundian kufar annahu majnun. Satan Muhammad itu majnun. Wa inna la kalan satan mani kedua sirah Muhammad la ajaran ketina ono ganjaran. Gwira mamnun dan kang ora terputus. Maksudnya ini ora terputus. Mergo agar ojo ije ono wang iman. Iku ilayah mil kiamah kafe jasane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono wang iman loh ya. Ono nambuk terus nong ini. Agar ije ono sing dakwah.
mubalek ya. Isam sih urip tak kiyaine ya. Ya Mas, akhirnya si ana mubalek. Mubalek e urip ya, wis sami sing urip. Nah, Islam yo uripe Islam mek guru madin wis kasil, Islam ku apian yo. Lewat guru madin ngono wis. Wis urip kan Islam. Nak mubalek iku tanpa Islam ra urip menawa mubalek. Sampe ngedol apa ya? Lho sedurunge ana era mubalek-mubalek Mas, Islam lewat masjid ya surip. Nggih. Oh, malah apik ya. Kan gak biaya ya. Nggih. Iris. Islam boros ya cocok saiki lho ya. Tapi pangeran juga ya. Mau pangeran ra piye-piye kok piye-piye, pangeran tenang. Tutup bari-bari saja. Pangeran tenang ae. Dunyane ra ngarantek. Lho kula masak ana pengajian go wedhi utawa gedhe. Kula cara nurani kadang rasa ta, tapi ngreling pengiran sugih ben entekno karo pengiran sugih kok repot. Yeah. Karena tadi kena nuruti egomu kowe kasut. Yeah. Membiarkan itu, mosok Islam semahal itu. Mulane kula setengah-tengah ya ora kasut, tapi sering muji guru madin ya setengah-tengah. Yeah. Enak ketemu pengiran ki kasut ha mbek to ha mbok. Gusti sesuk kula. Tapi engko nak disandarani mubalek kan mahal biar wong nerangno hukum ngono wae kok entek jutaan. Ya Allah. Sing guru madin rangno aku itu homsin satu teh. Saya kerja jam ibu cuci. Apa mulang juga kerja ibu cuci. Kadang kau nisai sasek, kadang kau nyapu. Ya guru-guru madin yo, si kongkong ibu cuci. Yo. Oleh menilai harus ibu anter. Kau guru biasa. Iya ya. Gaji pertama itu mau cukup gua sabun julet mas nak dorong. Ya, ketua madrasah nang istilahno genti tuku sabun. Ya, jatah sabun. Kusirene ra karuan, Mas. Nggo tukon sabun saking sithike. Ya, nggo sabun ya. Tak sampune ra cukup. Eh, wah. Nang pidhato, nang pidhato kelas mikir jas, Mas. Selera, Mas. Selera. Tak selire iku. Iya iya ya, tak selir. Krungu ya, tak selir. Tak tak ya. Tak selir. Aduh aduh. Ya jadi nak ana sifat nabi disederhana. Nah iku justru dadekno fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana tadi nabi iku dadi pangeran ubar nabi Isa. Ayo wong sing ngelem ngono nek ora saya jadi dira iso. Sing aran ikhraf. Sing nerangno kaya kula gitu. Dadi fair. Mesti nek sing nerangno ulama iku luweh iku ya, gak tebar pesona. Iya. Yes. Wong bali nerangno iku, kiai kok ra mulya, sing pokoke kepingine mulya urip. Karo, alhamdulillah kok ro. Awal banter. Awal banter iki Al-Badr. Nek aku somben ya nek ning akhirat. Termasuk sing tak takoki sing aran selawat Badr. Sopo apa ya Salat Al-Badr. Jenengan ikhlas karangan niku ring dia jenengan peruntukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak niku kangge tiang-tiang niku. Jenengan ikhlas menawa pertanyaan. Nah ikhlas ge monggo. Nah mboten nggih pantes menjen. Mboten adune. Lah iso wae pas. Ustune swarga wis bar kabeh. Bar kabeh Mas. Wana jana ma fi sudurihim min ghillin nggih swarga wis ngono-ngono. Kasut-kasut wis lucu-lucu nantok ngono ae. Wa innala kalan sak temene kedue sira Muhammad la ajrun dinono ganjaran nggih romamun kang ora terputus. Ae maktuen nek sing ora terputus. Ya termasuk ayat wau ya mengke fa satu siru wayub sir. Jadi masalah-masalah sosial itu nabi sing kekasih pangerane dikei hak wektu. Wis delok, engko sing menang sapa? Lah saiki kesusu anggur gowo hak sawane yo kudu saiki menang. Ora ngono dol, ora ngono. Nabi sing kekasih pangerane ngekei jeda ngene iki. Engko ora roh sing salah iku sapa?
pun Nabi jelas hak iku wis dibasari ahno ning bab kompetisi sosial iku delok akhire aja delok awal. Ben ki ngerti. Bisa babi inami robika kelan sebab terus wa inna laka ajrun maktu wa inna kalan satunggal sira Muhammad la ala khuluqin riktine ngatasi budi pekerti dinen ngatasi tatanan agama azim men kang agung fasatu sirus. Assalamualaikum.